Kepiarso suarani pun lir ombae samudrorong. Ae, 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 ae. Enggal budak kumurong, benebehere kong. Kurung umum dinarongi kam yam yang watangan kadin kapiar so suarani pun lirumbae samudroro. Bende beheri kong maguru kumpung binarongi kapiam yang watangan kade kapiar so suarani pun nirumbae samudroro. Oh, eh.
Saya cari mama
ponco silo. Pasang pasang menurut kenapa la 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 ini tarik tarik selenda la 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 ini tarik tarik selenda. Perlu lo
sing dicelo opo. Carane jaran teji asik numpang noro bayi sing ngiring poro mantri cek cek nong cek cek nong cek cek nong turut loro ketepuk kerinci ketepuk kerinci pok pok ketepuk kedel. Kondang. Yela kanong kita. Supre. Ayo dong. Oh, nek ranggo topeng bagus toh gandeng. Bagus Mas. Iya. Wah, guyune nang semake. Pain madu. Gandung. Oh.
ducal ke, wes. Ser. Yo. Sarpring alon-alon. Wih, keren. Awas nubro. Ganong ya iso goyang pinggul ya. Ora gur. Wih, ganonge siji meneh teko. Wih, topenge keri. Nganggo to kuset? Hah? Separuh. Os. Wah, berguling. Oh. Oh.
gocekan piye ya Mas? Kowe kok goceki anuku, ngono ya? Heeh, ale. Nganumu ya tak goceki engko ya. Jarane iki ngopo lho untel-untelan ning kono ki engko le untel-untelan mengko le. Eh. Wedha ngopo jurane? Ono duit. Apa duit apa? Duit iki jenenge duit. Heeh. Iki tinggu gawe mundut lagu. Oh, mundut lagu. Oh, saka ngene Mas Agung. Mas Agung sing daleme Surabaya atus kok. Mas Agung saking Surabaya atus menrek rek. Mundut lagu. Mundut lagu. Apa Mas? Mendem kangen. Mendem kangen. Aja mendem ta Mas. Wis oke sing mendem wis ben awake dhewe rasa mendem. Paranane iki kena nggo mendem. Mendem kangen ya. Dadi kangen wis banget suwe ora ketemu ya. Terus maringi 50.000. Sesuk nek wis maringi 50.000 iki engko yen njur kondur ning Surabaya men mari mendeme ya Mas. Oh iso mari anggone mendem kangen. Syukur-syukur ditambahi meneh ya kan. Tambahi apa mendeme mendeme? Ya heeh. Oh ya. Mendem kangen sesarengan wiji mendem. Digoyang eh asik. Goyang eh prek aja sikile tok digoyang. Asik. Bye.
joke. Atau mau menyanyi langsung? Boleh. Buat asik. Oke, buat mas berdua tak kasih lagu malam menikmati. Selamat laras lagu ini. Mantap, yuk. Koyo
ngopo ibu bunga rasa truning ati tekan setia kukang arah pejongkonku urip iki buat Mas Wawan nanti sebentar ya Mas ya, lagunya Ngamen 5 nanti dituruti nggih.
Kocok ora ana samanane kabeh pindho salat wengi lakono
Trisno. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Trisno. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Oh iya, oh iya. Thank you.
oi. Oh yes. Oi. Yes. Ayo. Ayo. Ah. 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 Oi. Yes. Awas pak, hati-hati pak. Ha-e, ha-e. Yo. Panggilan saudara Yayak.